Wah. Yo. Ayo le. Nalik sandang Godewa simbar jojo Wang malang sodangnya gangsir Kakang Prakuto lah malah nungko lakuku Inggih Raden Krana kula inggih malah tinukan dening Keng Raka inggih sinuwun mandura. Baladalah. Kok malah didukani. Inggih. Rekane kula niku caos pemut ya to. Leng malah didukani. Malah lajeng dipun tundung. Mila kula lajeng nunggu Raden menika, Raden. Kirang bejo sisip sembiripun niki mengke malah kriwan dados grojokan. Glandang careng saking pucuke. Sebabe apa mengkono? Inggih.
Krana sajaipun Kanjeng Wandura niki duka saestu. Boten sarujuk yen to Hanuman kadhapuk dados jangepe Pandhawa sanga mula. Niki mengke sinuwun Mandura badhe rawuh wonten Kendali Sada. Manggi Hanuman. Monggo dadosna kawuningan sejatosipun niki Pendhita Doralan Patih Sengkuni ugi ngrajangi. Monggo niki inggih ngerit Kurawa inggih pun sami dibudhalke. Wah. Yen men pancen mengkono Kurawa tak petuke. Ampun ampun. Kok banjur arep gelut wae. Aja ampun Raden ampun. Lah prayogane banjur kepiye prayogane? Niki Raden sedaya kula aturi ngrumiyini lampah manggi Hanuman. Lelampahan menika diaturke Hanuman. Apa ya mengkono Kakang? Nggih. Niku prayogi sanget ya. Yen ngono tak disiki laku nemoni Kakang Hanuman. Hey. Andra ingkang Puspitorum kasiring samirana mrih Om Sekar Gadung ngas gandanyo mawe laras renaning griya Om
Angger Gatotkaca, Angger Antarja lan Angger Antasena matur nuwun awit sampun kepareng sami rawuh nggih Nger. Nanging lajeng wonten wigatos menapa menika? Dimas Antasena. Prayogane Dimas Antasena wae sing matur. Ya wis aku wae sing matur. Pak Demayangkara, ngene ya, sowanku sak sedulur iki sejatine mundi dawuh sami aji sing surasane ngaturi Pak Anoman. Merga kalenggan iki para pepundhen Pandhawa Darbe Sedya kepengin mujudake manunggaling Pandhawa Sanga. Lan iki Anoman ya kedhapuk sebab iki Pandhawa ki ben genep 9. Sing kedhapuk 1 Wakresna, 2 Wamandura, 3 Paman Setyaki, 4 Siwanoman. Aduh Nger, menawi kula kedhapuk menapa mboten klentu. Krana kula menika ngrumaosi namung wujudipun pragosa. Namun wujudipun munyuk kethek menapa malah mboten nglingsemi. Wis to. Para pundhen Pandhawa ndapuk Siwanoman ki mestine ya wis dipenggalih kanthi wening kabeh ya merga ngelingi lelabuhane Siwanoman. Apa meneh Pak D iki sawijine pendhita ingkang buntas kawruhe. Wis sak mestine yen kedhapuk. Iki Ger. Yen sinuwun Ndwarawati temtu kemawon sarujuk. Nanging saking pandugi kula sinuwun Mandura mboten badhe sarujuk yen kula kedhapuk dados peranganing Pandhawa Sanga. Umpama Siwa Mandura mengko ora sarujuk, mbok menawa mung durung presa wae sing dikersake dening para pepundhen piye? Wong nyatane iki sejatine gegayuhan sing luhur. Ning umpama Siwa Mandura ki ora sarujuk, gedene malah ora trima. Sing banjur malah nuwuhake kamurkane Wa Mandura. Mengko aku sak sedulur sing saguh mbiyantu marang ngendhake marang kamurkane Siwa Mandura. Sing baku Anoman ki kudu melu manunggal. Lang-langing griya mangu-mangu kong kanduang hang rimang lir leno tanpa kanit. Yen tan tulus omongku diahutama. Dadak sekala praptane Raden Setyaki. Kakang Anoman, aku sing teka Kakang Anoman. Ingkang rawuh nanging kok semunipun menika melajar-melajar sajak kesesok. Wonten menapa Yai Setyaki? Ya Mak, iki Mak cilik Setyaki kok mlayu-mlayu ki ana apa sih? Wah, menika malah Angger Antasena, Angger Gatotkaca, Angger Antareja sami makempal wonten mriki. Iya. Wis awetara ning kene. Ana apa sih kok mlayu-mlayu ki? Inggih Yai Setyaki. Wonten menapa menika Kakang Anoman? Nalika semono aku mundi dawuhe Koko Prabu Sri Bathara Kresna supaya swanana ing Mandura ngaturi Koko Prabu Baladewa supaya enggal rawuh ana ing Ngamarta pinangka dadi jangkeping manunggaling Pandhawa Sanga. Nanging Koko Prabu Baladewa ora sarujuk yen Kakang Anoman uga kedhapuk. Musana Koko Prabu Mandura malah duka-duka. Malah niki dibantu dening Kurawa sing dipandhegani Pendhita Durna lan Patih Sengkuni. Mula aku banjur disilaku merga iki Koko Prabu Mandura bakal rawuh ana kendhali sada kene.
Kakang Hanuman lah rak tenan to. Ralidok ujare wong adaplok. Wah saestu menika kir. Kriwikan dados grojokan geguyon dadi tangisan. Wis aja semelang to Pakde. Aja semelang. Aku sak sedulur mau saguh bantu. Saiki ngene, sing baku Kurawa diundurke merga kuwi mung wong-wong sing arep mbebuthek swasana. Paman Siaki, Kakang Gatot, Kakang Antarjaya dipethuke Kurawa. Iya Dimas. Iya Dimas. Inggih, monggo kir. Monggo kula dherekaken. Ayo. Gumulung mangrempak kura-kura rek kagirirana ngono gawe gelar ngono gawe gelar wah lah dalah Setyaki wis tekan kene apa-apamu Kartomarmo Kurawa aja melu-melu perkara iki. Melu-melu ae. Ayo. Ndi Anoman? Tak tugele gulune. Ora perlu ngepok senggol Kakang Anoman. Setyaki wae ayo nono, ora gelem mundur. Kelakon tak babati wadya balamu. Babu. Babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak. Dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Kartomarmo.
Cuk. Us. Mati ya. Oh. Iki aku sing dadi musuhmu yo. Dokter. Us. Oh, itu ada. Oh, wah, ampuh yo. Wah. Dokter. Oh, Coba dadamu. Aja endo. Yo. Soy do. Oh. As. Us. Wah, kecian. Ampuh kan. Oh. Wah, sangu godo.
Ya. Mati aku. Antarja iki ya arep ngopo? Ora basa iki. Mungsuh kok basa. Ya. As, putar. Putar kowe. Ayo. Put. Wah, edan. Ah. Waduh. Ayo, dong mundur. Anoman. Uswut. Usetian. Weh. Us. Put. Us. Wah, etian. Ut, tadak weh. Suara. Kano.
Gatotkaca kinen mapakiring pamuk Arga Suta lah salah bujleng iblis lanat padha gegojekan. Yo jebul Anoman iki diwangi-wangi para satriya. Satriya murub diadane sapa, Gus? Takon karo aku. Raden Gatotkaca kuwi sapa? Patih Jangirupaksa klebu siswane Pendhita Durna. Kowe wong liyandrayan aja melu-melu perkara iki. Mbuh ora idep. Ndi Anoman ora perlu ngipok kuncane Siwanoman. Gatotkaca wae ayo nono. Wah jeleh urip. Kelakon gigit sing pengapit tugel gulumu buntir. Potol diasmu gak lempahmu barat. Edian mangkah sirah parat. Motar. Ayo. Motar kowe. Yo.
Hot. Wah. Hei. Wah. Wah. Waduh. Ah. Ah. Woi. Woi. Ah. Ah. Wah. Aduh. Ah. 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 Woi. Ah. Wah. Ah. What? What? Ah. What? Wah. Aduh. Wah. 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 Panos maning jajalan si iblis. Wah, setan alas. Iki buta-buta saka ngendi iki? Kok melu ndrambul melu perkara iki. Kowe sapa? Inggih, kula menika aduh Patih Jonggiru Paksa. Kula kalebet siswanipun Bapak Pendhita Dura. Wah, bangsat elek. Ora sah melu-melu perkara iki. Nggih, nanging kula namung mundi dawuh supados caos pambean was ora butuh bantuan sumingkira. Anu mantak trajange dhewe. Ah, wah. Wah, lah salah. Setyaki inggih kula. Wani marang pun Kakang. Nggih. Ayo, arep piye? Ngejak atosan ya gelem. Weh, iblis lanat nantang karo wong gang tukakku tamono.
kaca iki. Lah kok dadi kowe malah nang kene iki ngewangi Anoman. Inggih, kula aturi imut, kula aturi manunggal kalian para pepunden. Wes, rasah ngandani wong gerang. Pancen kowe jaluk diajar. Saestu menika gelandang carang saking pucuk mila kula kedah mrebeki dhateng Sinun Mandura. Wah, aja Pakde, aja. Merga Siwa Mandura kae lagi murupe dukane. Nek Pakde Anoman methuke mengko malah sekebrongot ngombro-mbro. Waduh. Lajeng prayoginipun kados pundi? Wis, saiki ngene. Siwa Anoman saiki tak aturi sowan nang Karangkadempel. Nyuwuna pituduh karo kakekne Semar. Mengko rak diparing pepadang. Inggih. Oh, nggih mekaten. Ya. Lajeng Sinun Mandura ing duka-duka menika nesu-nesu ya mbok ya wis ben kuwi keselak yo leren dhewe. Angger ditinggal lunga lek terus arep nesoni sapa? Ayo. Wis kono, kendali sada tak tunggune. Lah mengko nek wong Mandura rene nesu-nesu tak tinggal ambles bumi. Lah wis to. Ngono wae. Lah beres to. Inggih, nggih. Nyun pamit kula sowan Kyai Semar. Iblis sangat. Jajalan proteking jagat druhun. Anoman ngucir malah tinggal gelanggang colong mlayu. He, Anoman, Anoman. Walah dalah bujleng iblis lanat padha jek-jekan yo. Walah dalah tujune aku lumaku nganggo panglemunan. Mongso ngertiya kowe Prabu Baladewa. Wah, mongko tak sawang iki Baladewa sajak muntap tenan karo Anoman. Ayo iki tegese meneri prayogane lak giri godhane tak susupane Prabu Baladewa. Wah, perlune malah iso nyengkake patine Senggara Anoman. Aku nyusup mlebu ning awakmu Baladewa. Wah. Yo! Leleteking jagat gelah-gelahing bumi. Panos maring jajalanat iblis druhun. Ayo Anoman. Melayu tekan lak-lakaning jagat tetep tak opyak-opyak. Janji kecelak poteng-poteng kowe.
Kayune Parwa sejati Pangira jagat godhong kinarya rumampe apratopa kembang lintang saloka langit wa surya lan tensu kasirat pun lan udan puncak ngakoso bumi bengkah pratiwi ayate bayu patra sireping Sang Hyang Arga gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pertanggapati ing jumedhul saking Brangwetan nadyan kalingan mega lan gunung-gunung merbawani jagat raya parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasane nengna wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro bumi kuncing manggelong kang langit samudra kocak sumamburat pindha kinebur banyune oyakang gunung-gunung lemah bengkam wektu gani katempuh ing bayu bodro
ing akasa jumagluk swara lir gelap sasra kekayon geng rebah kadiden babati perbawaning gara-gara semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumading jagating pakeliran sayekti amungkin arya ngurmati jumeduling punakawan Ki Lurah Semar sak paranakane ingkang samiya gegojekan wonten ing ora-ora mbuh alon-alon aririh. Hey there. Subscribe to my channel.
And also press this bell icon.